jam 09.00 lagi berterawih ya. Sing imami kaya jet apa tua di mami cepet-cepet itu asam uratnya umat kabeh ya Pak. Anji mana ndi Pak Panji ora ana sing Loh, apa ya, Mbak? Apa, Mbak? Kita takok linggene Nggih, takok. Mbak. Assalamualaikum. Sopan wae. Wis suwe ya, Mbak, pragan rene ya, Mbak. Bulan ini nanti ya? Aku baru niku ya, Mbak, kan baru ujian nih alhamdulillah men lulus, Mbak. Alhamdulillah. Tak kira 40 dina. Alhamdulillah Mbak. Itu ya. Apa nih, Mbak? Angka. Hah? Apa? Angka. Aduh. Angka. Ora, kok ngomong sing jelas kok ala wong tuwa bungring. Iki mau terawih sing imami Darsono ya. Iya. Wah, cing ngomong, Mbak. Saking cepete ku jam 09.00 lagi barang. Wah, berarti awe jungkel-jungkel wae. Ah, 120 km ya, Mbak, cara ya. Ya ya apa ya. Sumpah ora sejuk ya. Ini kok ora, Bang? Loh. Ah, tak warai tak pripun, Mbak. Mbak, ya, Mbak. Cetek resepnya nggih. Sing nggih. Tengok-tengok Mbak iki gobloke. Kok ketok ya Mbak mripate. Ora. Nggih, saya udah tumbas kacamata mawon nggih. Ya. Ayo. Lho, Mbak kula tak tangkut nggih. Nggih. Ngene iki, Mbak ngene iki rokok nggih, rawat di mati tadi ya. Mati ya sempet nah lele. Mikir ya opo le nang dengkul utekmu ya. Mati ki rokok disumet eneh. Nggih, Mbak, masuk, Mbak. Jarene kan nang gambar rokok-rokok jare mari mati ya. Nggih. Gambare wi tak buak. Nggih. Rokoknya tak asumet ya le. Nggih. Sehat aku ya. Masuk nggih. Mantrawas si mami, oh Darsono. Kayak jiat lah sih, kayak jiat. Nang dengkul ya samurat iki weh. Aduh, Rekotir awit aku madhepe mau keblat ya le. Nggih. Iso malah ngetan weh. Saking buatre. Aja dah. Masuk, Mbak. Syukurane mungguane kayak iya le. Loh, alhamdulillah kok sane topo TTM, Mbak. Beda kaya kok panjul, Mbak. STM apa STM? Sekolah teknik mesin, Mbak. Ngotak-ngatik motor, Mbak. STM kan susu telur Madu Jaya kan. Oh, STMC nih, Mbak. Oke nang gede perapatan kae. Nggih. Kowe gede ras mina. Rondo yang Rondo tuh umur 40 jeginis-jenis. nek ngedali suwi. Dia gandeng godaan. Mbak, wis, Mbak. Tak takokne nggih, Mbak. Mamane nggih, sampeyan kon milih loro. Antara Mas Panji ambil rokok sampean iki. Jenengan milih pripun? Rupane Panji nek opone ya lele. Milih rokok lele. Panji nom-noman kere rokok jaluk aku ya Panji kae. Waduh, alah. Rokok. Mbah. Rokok, Mbah. Rokok dengkulmu ya. Halus, Mbak, halus. Emosi aku jaluk rokok terus bedino lek. Pripun ya, Mbak? Cara-cara seprane nggih ora ngelak. Nom-noman gagal iku. Lewat. Tahun pas ya. Iso dhewe aku lho. Lho, bagi balos Mbak. Iki aku dek ini nyurutnya rasa iso le. Lah mlane kula pengen, Mbak. Mun bedhe niku, Mbak, mun. Duh. Ya Allah. Kamu tuh ya. Jenengan udut sampean iki ya. Oh, jenggarapi wong tuwa. Mboten Mbak iku. Walah, udut saya nggih. Walah, jancuk. Ayo nggarapi wong tuwa. Mboten Mbak, ya Allah. Apa lele? Pripun Udah ta, udut gue. Wah, mboten Mbak, sampun ngono. Mbak. Lah kan iki sampean nggih senengane nggih niku mangkat rawat. Aku terawih ora tau absen ale. Terawih aku makan dhisik-dhisane. Nggih. Nang ngarepe imam mau nek salat iki. Lho, sik. Ora terawih blok aku nek salat nang ngarepe imam kabeh aku nek salat nang ngarepe imam le. Lho, mboten pareng, Mbak. Salat kok gak oleh aku nek mangkat Salat nang ngarepe imam. Salat niku nggih, Mbak. Jenengan niku harus di belakang imam. Burine imam kayak jenenge Jepri. Jepri we cacili we nek mangkat terawih we. Nggih. Ini. Bagiono wi Jepri wi burine imam wi aku nang ngarepe imam. Mboten pareng, Mbak. Burine imam mang Jepri.
Pripun nggih Mbah lho. Jenengan kan makmum niku teng mburi. Makmum. Giono ae Nggih makmum. Mbah Giono jenengan gak Mbah Giono, tapi jenengan nek salat niku kan enten imam. Jenengan mburine imam, mboten pareng. Aku nang ngarepe imam, aku nek salat kuwi nang ngarepe imam terus, Le. Mboten pareng ah, Mbah. Burine imam kae Jepri. Nggih, Jeffrey Bogo, Food Bobiden ta. Jenengan niku makmum pokoke ning mburi. Wis makmum piye to, Le? Lho, Ora iso Le aku nek jamaah ya. nggih. Imam wis teko dhisik. Ini aku terus nang ngarepe imam. Lho, mboten pareng, Mbah, tetep po. Burine imam kae jenenge Jepri. Lho nggih jenenge Mas Jeffrey tak sinten nggih jenengan ning mburi. Nggih pun temantuk mawon kula ngomong karo sampeyan. Jelas to, Le. Piye to dijelasno to? Dijelasno to. Nggih, Mbah. Imam kan teng ngarep. Ngarep pisan kuwi jenenge gopur. Lho jenenge Gofur Biden rasmi ta sinten nggih pokoke jenengan niku nggih teng mburi. Malah guyang-guyu lek ora jelas e. Pokoke sing ngarep imam kae ya, sing ngarep pisan kae jenenge gopur. Nggih. Terus bariku terus burine aku ya. Langsung Jeffrey niku. Terus imam. Jepri nang burine imam. Sek tambah lah. Jelas ke piye piye. Yo piye to Le? Piye to Le? Nggih sek alon-alon nggih. Jenengan nggih angger salat nang kabeh pun mbuh musala, mbuh masjid. Jenenge imam iku ning ngarep. Jenengan niku makmum. Imam kuwi gaene nang mburiku. Astagfirullah. Bapak jenenge Imam Gofur, jenenge imam nang ngarep mbok sapa niku? Jenenge imam, jenengan niku makmum. Saya to Le digenana to Le. Lah nggih. Sing ngarep pisan mau apa mau? Iku posisinya sebagai imam. Ngarep pisan gopur. Jenenge Mbah Gofur, Mbah Biden, jenenge paling ngarep niku dhewean ta salate. Jenenge imam. Jenengan ning mburi jejer-jejer ngasek ngebeki dalan jenenge makmum. Ngoten, Mbah. Burine imam kae makmum. Nggih jenenge makmum lho, apa jenenge? Jenenge imam Jenenge Jeffrey kek. Biden. Mbok jenenge Panji sampe gane njoki karo rokok jenenge niku makmum. Ngarep pisan dhewe jenenge imam. Ngertos, Mbah? Ngarep pisan dhewe jenenge gopur Le. Ayo apa lah jelas Le, ape takok Panji ae Le.